tembang penghormatan mriki kagem katur kanjenge. Matur nuwun sanget. Nggih nggih Pak Mangga. Niki nak temanten niku cocoke nyidam sari mawon. Nggih nggih nggih. Masuk ya, masuk. Masuk. Jumbuh karo impen kudit nggih Pak. Nggih, dalu nggih. Ngeten mawon karo lungguh mawon. Gayeng. Mboten usah. Ini Mas. Tasarane to. Wah, mboten usah diselasari. Kalih dibawani nggih. Nggih. Ngeniki upamane sok ana takon, aku nate lungguh iku jejer karo Pak Bupati. Pri jejer foto-foto foto. Ono serangan kok sampe darah nok sing nangkis nok aku ngisor. Pondi foto mawon nggih. Jenenge warga sing apik iku dune wani napa. Ngene iki guyub rukun ngeten iki Pak, ngoten iki. Ono sing bawahi. Dadi ngeten lho, kumpul napa penyanyi iso nyanyi ya. Kumpul kiai iso ngaji. Oh, ngene iki jenenge pemimpin, Pak. Wah, kumpul guru ya iso mulang. Kumpul karo sate. Mulane jenengan kuwi. Pak Kiron kuwi ancen ngono. Mulane jenengan ra iso dadi bupati wong nyen desa. Ngoten. Selfie riyen, Pak, selfie riyen. Melu Amar he. Iki telu. Sirahku Amar. Oh, niki malah. Lho karo ramane dhewe kan ramane dhewe. Iki tambah tambah laris, tambah larang sampai alhamdulillah. Amin. Sesuk rasane kok ora ono sing wani nanggap. Sing kuat nanggap kok kancane bupati tok. Lah nggih, kula niku beda sampean Mas, sampean niku nak budaya niku kan nak diundang tok bayaran. Bupati nak munggah panggung malah bayar. Niku bedane niku. Napa nggih, Pak? Bedane niku. Ora nek kalih Pak RT. Lah niku gak usah. Nak pas mboten beto arta kula mboten wani munggah panggung. Aku malah ewah ngene. Monggo, monggo Pak. Duh wong ayu. Pepujaning ati mboten kalah lho Mas suarane nggih ning kula mboten purun mawon mergo napa mangke kula ora ngurangi penghasilan jenengan mboten napa-napa paling vokal ngene iku ya 300 Rana sing wani. Nggih. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa ta cengkoke digawe dhewe entong. Cengkoke bupati sing ngapa nglawan lho ya sapa. Sing lawan sinten? Ora ana sing nyalake. Nggih. Hah? Ora usah. Ora panjenengane Bapak Haryanto iku iso ngguyur ana panggung niki entok. Ya lek kantor nomer teng. Lah nggih. Niki kan hiburan Mas, ngoten lho hiburan. Nggih, matur nuwun pun dusukan iban. Kok gak isin ngene iki. Mangga. Duh Dewa Jawa Tengkung Welas sono bringawa mami Sut, temenan apa? Itu paku kan? Dah heboh nih orang tak jejeri iki mau talenan rapiah lu sumpah iki lho sejel sampean liling-lingi ya yo wis abot sanggane tenan aku sumpah iki lho wis lah wis lah ambles lah nane kowe aku semo ana bah romatono besok kapan
gatekan jejer lan wong mane umpama nira nakodo tanpa praus rasa den jala tri nidam sari pasti awali bawane bawa palaran ket awal jane rame malah jane kaya ning ketoprakan ngene ketoprakan terus mentua yang pro malah ulo napa mboten ngono lho riyen mon nate kula undang lho Mas dereng ya gentenan Pak Pak Inggi Purworejo jenengan napa Tayupi, nggih. Kan saged. Saged menika saged. Ah, muni mumpung enten kula tak kancani sampean. Ampun wedi, batur ibu pati ki aja wedi. Nggih, kalih Pak Rukan. Pak Rukan monggo, minggar yen. Pak Rukan, monggo. Ayo, Bu. Mon, minggar yen urusan bayar keri. Wis. Ayo monggo. Nggih. Ayo pan ayo. Nggih, monggo menika nggih. Kula sing sing. Monggo. Mangga-mangga. Sampuripun gangsal Pak niki, Pak. Eh, dadi lurah niku nggih kedah wani. Sliramu sekar meladi aku kumbang nidam sari upama sliramu margi wong mani aku kambah kal liwati sinak sendin tangin luku semono janji prasetya ningati tansa kumat teling nitro rindasa rasa rasa nindriyo rasa jagat raya kalingana bukit lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase bakal lali lakai tangi pelaku
Berasa jagat royo kali ngono bukir lan samudra. Jamaro manis sing mboten ambekane nggih rambekane iso nayub saestu iku jogete niku ditinggali nak 10-8. Nah niku ketok tenan tapi nak mboten niku mboten saged dor nggih Pak dor nggih iki ketok tenan ra apa Mbak yo engko dibagi Mbak nggih ala atur nuwun lho Pak Bupati ya mungkin ditambahi Pak Indi kali ya ditambahi urung ditembange kok wis diparingi lho Mas nggih 10-8 pun kula teng isor kula sing delok sampean kok nyanyi bariku nyanyi ngoten nggih Pak Bupati iki ngerti omah wadon widu mawur mengawur-wurahan tengarane ngaju kong makuru kong sa ong satetekat ya putula wara panjriting turang gesti rekata engkang dwaja lelayu sabit Sigra kang bala tumingal ancam boh medal ilir tatin ngeletik koto wong thank you.
Niki nek cara tayub niku nek bar terus bayar nggih Pak nggih. Niki kok durung bayar iki tayub tenan ora. Oh mengeriin. Oh meleh to.